Bismillahirrahmanirrahim. Fadilah terawih malam bolu. Fadilah latisaminah tilam endalem mengikan kaping bolu. Atau paring ing wong mukmin, jadi wong mukmin sing nindakake sholat terawih. Paring ing wong mukmin sapa Allah Gusti Allah taala paring ma ing barang atau kang wis paring sapa Allah Ibrahim ma ing Nabi Ibrahim alaihi salam. Dadi yang mukmin sing nindakake salat tarawih malam wolu niku Gusti Allah bakal paring dateng tiyang mukmin wau ing sepadane barang kang den paringaken dhateng Nabi Ibrahim. Jadi sedaya ingkang dipun paringaken Nabi Ibrahim niki dipun paringaken dhateng tiyang sing nglaksanakaken traweh malam wolu. Kuwi kita saged nglaksanakaken traweh binjing malam wolu nek mangke kan tasih malam itu. Jadi posone wis entuk 6 dino seminggu seso. Posone ku termasuk ibadah sing siri, termasuk ibadah sing rahasia. Lho, manusa mboten saged ngitung kathah ganjarane. Nek kowe kira salat kena hitung 10. Kene iki sah salatan iki berarti ditikelne ben 10 10. Nek mau senopo tikelane niku sakit kita ngetahui nek mau sombong sakit sebab ini kisiri rahasia sehingga kanjeng Nabi ngawraken walidah ruya an Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qala idza kana yaumul qiyamati yaji'u qaumun lahu abnahya aj nihatun. Dadi besok ning dina kiamat niku enten golongan kaum teko ning gone dina kiamat iku kelawan gadah suwiwi. Jadi ya jiu kaumun lahum ajni hatun. Ka ajni hati toir. Jadi kaya diri si ini manuk. Jadi enek laring. Terus kan guna apa fungsinya? Fayakiru nabiha. Jadi wong-wong nikuman kaumu bodoh ibur. Ibur ala kita ni jenak ni ini pager tembok is warga ni ini kleper. Jadi bodoh ibur. Jadi sing tengriku terus pinanggi kalian malaikat. Ibaratnya wong ini ku roroh ni is warga. Jadi ngubungi tembok swarga, lagu swarga terus karo malaikat taklet fayakulu langhum khazinul jannah. Jadi khazinul jannah niku malaikat sing jowo swarga niku takok. Man antum ya, awakmu ki sapa? Roroh nang kene. Fayakulu nang kaum dan jawab, jawabin nahnu min umati Muhammadin kula niki golongan sangka umat Nabi Muhammad malaikat. Fayakulu sing malaikat takon hal ra'aytul hisab lho kok awakmu teko kene mung pirs hisabmu piye kok loro teko kene kancamu sing jogi sampe hal ra'aytul hisab apa awakmu meruh hisab piye hisabe piye hisabe wong bodoh jawab kon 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 bodoh jawab kaya kuluna la duka nggih mboten ngertos lho hisab niku ya napa mboten ngertos. Terus lumayan kulusanian diambil ke apa pintu hal ra'aytul musirat piye. Apa awakmu ngerti Shiratal Mustaqim? Mboten ngertos ya. Fayaqulu la, mboten paham, mboten ngertos. Dadi wa Shiratal Mustaqim sing panas, sing landhep, sing lembut niku mboten paham, mboten ngerti. Terus ditakoni, kok iso kaya ngene iku? Bima wajadtum hadhil darajat? Kok iso kaya ngene iki terus awakmu kuwi nemoni derajat apa? Bima kelawan apa wajatun nemu sapa sira kabeh hari darajati. Kok iso roroh teko kene ora ngerti kisah ora ngerti Shiratal Mustaqim. Kok njur teko swarga iki meng terus yo napa? Ki duwe kajaiban napa terusane iki? Ampuh men awakmu ki ngene cara cara ning dunya. Awakmu ampuh mau cucuk teko kene ngene lho. Fa yaquluna abadna Allah. Kula niki ibadah dening Allah sirran kelawan rahasia. Hidari dunia indalem diso dunia. Kalau ini kini berada dengan resani dengan Allah niku kelawan rahasia yang guna dunia usia ini. Di antara ini ya kayak poso niki
puasa ini termasuk ibadah sing rahasia. Ganjarannya nek saya di ana ajzibi Gusti Allah dhewe. Dadi kula niki ibadah rahasia ing dalam desa, desa dunia. Wa dakhalna sirran fil akhirah sehingga kula niki dileputaken karo Gusti Allah wa dakhalna lan lebakaken sama Allah ing kita. Sirran yo hale sirri kula niki nggih dilebakaken tengene swarga niki secara rahasia ana tiro-tiro tengok-tengok teng mriki. Sirran fil akhirati, dadi nek donyane ibadah sirri bisa nek swarga juga tak dipun panjenengan kelawan rahasia ugi ujug-ujug teko swarga nggih mugi-mugi kita kagolong tiyang ingkang kados kawula aturaken pasane dipun tampa kelawan ibadah sing rahasia. Amin ya rabbal alamin.